karya kembar. Sawurenira ana duwe wanudya alit sakembaran. Ya kembar busanane, kembar warnane. Kamus ketinggal sumunar tejane mancara cahyane. Lamun Cinandra glewa pindha golek kencana ingkang bisa tata jalma. Katon durung tedas gigit minang parandene wis bangkit anentasi karya. Punika warnane patah sakembaran. Siring gegenti kang cinarita sinten ing madya mangun karya kang busana lir pindha raja kabiwada. Lah punika to warnanira ingkang pinangka memaning kandha ingkang pinangka memaning ing karya mustikaning kandha ya jatine kang rinengga-rengga. Nggih, atmaja penganten sarimbit alia lumampah akekanten asta bebasan keket-renggang gula kemempir pumut kekalih hira samya lingsem ananging suka anggung reremetan asta jroning wardaya tansah anggaita yen sedaya para tamu boten wonten ingkang pirsa kejawi namung sang pangendali wara. Tamu denira ananti tumapak ing pahargyan sakedap huswa sakedap hanggeni awit kadriya kang ginupit mangke ing tilam sari. Tendairan mojo penganten sarimbit kadharangan Ibu Juru Paes dalah panjenenganipun Ibu Juru Pangembaning atmaja penganten kakung. Dasar Ibu Juru Paes prigel tampil angayai jejibahan luhur angrengga amamatut amamantes pakaryan satu boten wonten ingkang amujiwati. Semanten ki panjenenganipun Ibu Juru Pangembaning atmaja penganten sarimbit ugi prigel trampil nata bali wisma mama putra datan kuciwa. Anggung semu tindake gegojegan madyaning pahargyan gegojegan lumampah jroning sasana pahargyan parandene malah akarya asrining pahargyan. Lah punika ta warnane patah sakembaran. Sareng santun busana lelaiwane pilangon
Mugi-mugi benjang dadya wanudya ingkang sejati pindhane swargi Raden Ajeng Kartini.